Nuwun para pamirsa pandhemen waosan basa Jawi ingkang wonten Bantala ing sanuswantara. Pepanggihan kaliyan kawula ing cariyos basa Jawi lumantar channel Hadi Pamungkas. Ing kalodhangan menika kula badhe mbabar cariyos cekak alaming lelembut seratanipun inggih menika BP Sudarsono SG kanthi ira-iraan Randu Growong. Kados pundi lelampaipun cariyos, sumangga dipun laras ngantos purnaning cariyos. Sumangga mudhun saka ojek dheweke mlaku alon-alon nyedhaki wit randu alas gedhe ing pinggir kali iku. Dingak-dingu ora ana katon wong kemliwer. Dheweke tida-tida, apa bener papan iki? Yen sinebut papan kramat kok ora katon anane cungkup, jirat makam utawa pager mligi sing dadi tandha papan wingit. Pancen ana growongan amba ing poke wit, cukup dileboni wong loro. Ana tanda tilas puntukan obongan menyan lan kembang setaman sing wis rada garing. Karo nunggu mbok menawa ana wong liwat. Syukur yen kuwi malah juru kuncine. Ngadenan selonjor bantalan tas, papane iyup lan edem, ketambahan angin semilir nyebar hawa ngantuk. Rawang ngenam panguripane kepungkur nalika dhewe isih dadi wong. Tegese isih duwe pametu ajeg, isih kajen lan urip cukup mapan. Dadi perangkat desa sing cukup ketengen, isih duwe sawah sing bisa disewakake marang pabrik tebu. Sisihane uga buka dasaran ing pasar Ngablak. Ing desane Tanjung Maja bae jenenge Ngadenan cukup dikenal merga blereng kepilut barang lan duit, lali marang ajaran kepercayaan sing diemban. Ngadenan nyelewengake bantuan beras miskin utawa raskin, tumpuk-tumpuk nganti atusan yuta. Nalika dianake pamriksan, dheweke kabukten wis ngelapake duit bantuan desa lan beras raskin, kepeksa ditebus ing pakunjaran. Senajan barang-barang sing dislewengake mau wis diganti sarana ngedol sawah lan sebagian pekarangane, isih nandang kapitunan gedhe dilereli alias dipecat saka kalungguhane. Metu saka pakunjaran ora duwe gawean, kepingin melayu menyang Jakarta nyambut gawe saentuke, nanging sisiane orang lilani pawadane anak isih cilik-cilik. Ngadenan kepeksa nurut kanggo ngawekani kabutuhan urip. Saliyane sisiane isih dodolan ing pasar, Ngadenan melu buruh blantik kewan sapi, kebu utawa dus saben dina pasaran. Mas, wungu mas, kok sarian teng riku ngene kotor mas? Wong lanang setengah tuwa gugah-gugah. Oh, matur nuwun pak, papane silir dadosaken kula ngantuk. Nyuwun pirsa napa niki nggih wit randu growong papane mendhet pesugihan? Pak Rogo setengah tuwa sing kaceluk Mbah Narto kuwi ora semaur, mung nyawang Ngadenan kanthi tajem. Nggih, leres niki randu growong yen disebut ngene pesugihan niku kula mboten saged matur cetha, sebab yen sing nyuwun iku tiyang sekitar ngriki mesti mboten kasil. Yen tiyang saking kitha tebih rajake malah kasil. Napa empun mantep saestu menggah mengking pituwase. Awrat lho Mas, perjanjian kalih bangsane siluman iku sampean usaha sing wajar mawon. Senajan katone rekoso nanging murakabi.
Akeh-akeh kojahe Mbah Narto kamdi pawongan kang melu ngreksa punden Randu Growong kuwi. Nanging ngadenan kukuh lan kenceng tekate, usana dheweke diterakake kula numun marang danyange Randu Growong. Njaluk pitulungan supaya bisa dadi sugih mbrewu. Kanthi mantep wengi kuwi ngadenan tuguran ijen ing ngarep wit Randu Growong. Ing wanci tengah wengi angin tumiyup santer, rembulan tanggal 6 ketutupan mega, swasana kekes tintrim. Tanpa sangkan paran wis ndekem ing ngarepe ngadenan sing sila ngedepes asu ireng mulus sak bedhet gedene melet-melet lan bekos gereng. Dheweke kaget nanging nuwuni welinge Mbah Narto. Dheweke mung meneng ora reaksi. Ora suwe blegere asu ireng kuwi ilang musna tanpa lari. Niku ateges panyuwune sampeyan dikabulake kalih danyange. Mung pituwase paling telat sewulan ngepasi tanggale Jawa dalu niki sampeyan kedah atur kurban. Wujude bekakak asu ireng mulus. Dene janji sampeyan mangke ngampil arta bang gaib niku badhe pinten taun sumangga. Ning ampun kesupen, saben taun wanci tanggal Jawa pendheke dalu niki sampeyan kudu teka ngriki atur anakane utang niku. Nyuwun jangkane utang setepi sisan dadi cucuk anggene ngrasakake. Piwelenge Mbah Narto tarik-tarik ngadenan mantuk-mantuk kalegan bakal keturutan sediane dadi wong sugih sing kajen ing desa lan kuthane. Sadawaning dalan bali menyang Kudus, mesam-mesem dheweke kaya wong kena sawan. Tekan ngomah apa sing wis dadi dilakoni diceritakake marang sisiane. Senajan maune kurang sarujuk merga wedi bebendune bareng diterangake wijang terang kepeksa nurut apa sediane sing lanang. Sepasar anggone muter golek asu ireng mulus lagi bisa ketemu. Pawadan kanggo sarana ruwatan sengkala sing duwe asu nglilani dituku kanthi rega cukup dhuwur. Nanging merga syarat sarana saka danyange Randu Growong kudu kuwi senajan dirasa pancen abot tetep ditindakake. Bekakak asu ireng wis didum rata marang tangga teparo, nanging ora waloka jenising daging panggang kuwi. Ngawekani supaya ora mancing masalah aib ing lingkungan, daging bekakak asu mau diakoni daging wedhus. Sapleke ritual bekakak asu ireng mulus kuwi panguripane ngadenan saya nanjak. Prasasat apa sing dicekel gawe mesti nekake dhuwit. Ngadenan bisa tuku kios gede ing pasar Bareng. Pasare luwih gede tinimbang pasar Ngablak Tanjung Mojo. Dagangane sing wadon saya pepak lan komplit. Ora suwe kios sebelah kanan kiringe uga dituku. Suwarni sisihane ngadenan wis kondang dadi juragan ing pasar. Ngadenan dhewe wiwit dol tinuku sepeda ontel, munggah dol tinuku sepeda motor, saiki mundhak dadi jual beli mobil lan rental mobil. Ing wektu 2 taun urip lan panguripane wis malih grembyang, dheweke wis mlebu kalangane pebisnis. Saiki dadi pengepul sapi potong. Seminggu kaping pindho kiring 4 truk sapi potong menyang Jakarta. Mbah, niki mpun ngancik taun kaping 3 wancine kula mangsulaken utang kula riyin teng Randu Growong ngriki. Artone mpun kula cepakake teng mobil, Mbah. Nyuwun diucapake nggih, Mbah. Tembunge ngadenan marang Mbah Narto.
Banarta mung mantuk karo mesem ing batine wis nduga yen ngadenan bakal memperpanjang kontrake marang Bang Gaib Randu Growong. Ngadenan sing teka 3 tahun kepungkur isih kluwus mundhak tahun teka mrono kahanane tambah moncer. Lah sampean riyen ngambil pinten Mas? Saben tahun sampean pun balikake anakane, mestine niki mangsulake mboke ngoten. Ngadenan bisi total siliane 3 tahun kepungkur. Duit ing jero tas koper kuwi diitung bebarengan. Ing kono tuwuh kanehan duit sing isih lalaan saka bank sing saka omah wis diitung ganep. Nyatane bareng arep dibalikake setor menyang Bank Randu Growong kurang saka hitungan nyoto. Mbah Narto mung mesem glegis, sabanjure mung awes saran marang ngadenan supaya ngadep maneh marang danyange. Panggraitane juru kunci kuwi pancen numusi sapa paraga sing perjanjian karo Punden Randu Growong kuwi mesti ngalami nasib lan kahanan kaya sing dialami dening ngadenan. Dikaya ngopo bae setan payangan mesti ora gelem rugi, tansah ngupaya sing kawugan saya terikat kuat. Ritual bekaka asu ireng mulus tansah ditindakake ing saben taun senajan sarane sesedeman. Kasugiane ngadenan saya ngombro-ombro malah wis buka bank perkreditan rakyat utawa BPR. Sejatine mung usaha sinambi anggone ngubengake duit panas, api-api nulung, nanging satemene mendung wis akeh sing dadi kurban tanpa disadari. 2 tahun saka wektu perpanjangan perjanjian karo Randu Growong, ngadenan teko maneh nyetorake duit cilian komplit karo jumlah anakane. Duit wis diitung bola-bali kanthi cara manual lan mesin. Ora ana sing kecicir, dheweke ora kepengin prastawa 2 tahun kepungkur kelakon maneh. Mantep dheweke kepengin mungkasi sesambungan karo Bang Gaib Randu Growong. Mudhun saka BMW dheweke nyangking tas koper tumuju omahe Mbah Narto, njaluk diujubake maneh marang danyang Randu Growong. Wancine wis surup surya sintru ing ngisor Randu Growong, suasanane tintrim senajan durung tekan petenging wengi. Diterangi nganggo teplok bebarengan diitung cacahing duit setoran. Nanging anehe cacahing duit kurang saka total jumlah setoran. Ngadenan dadi jengkel muntap nesune rumangsa diapusi. Nanging arep ngarani sapa wuwuse leko nguman-uman danyange Randu Growong. Pangeri-ngeri Mbah Narto wis ora dipailu. Sebagian duit sing isih ana ing jero tas koper disuntak, ditendang mawut awur-awur. Anehe kaya ana angin tumiyup nyedot aburing duit sing mawut-mawut kuwi kepuntel mlebu ing sajroning kruwangan wit randu alas. Ngadenan sing isih gedem-gedem ninggalake tlatah wedi nerabas dalan sidatan tekan Prambanan. Saka Prambanan arep nerusake laku menyang Yogya. Sadalan-dalan nyetir dheweke kaya wong edan ngomel lan misuh-misuh sing dadi saraning pisuwan lan undamana mung danyange Randu Growong mutilan. Dadak ngadenan nemahi bilai mobile ketiban wit sing kena angin gede kuwi ringset tanpa puliya ke taman prahara sing gegirisi. Nanging anehe ngadenan isih bisa metu lan slamet saka cintraka. Kliyeran cekelan lawang mobil panone semrepet kaya ana regunukan asu ireng mulus sapedhet ngereng dekem sikile takur-takur mbaung soro lan geru nubruk anggane ngadenan. Pungkasane nyawane ngadenan ora ketulungan. Peti mati isih disime ngadenan sing dilebokake luang kubur mlethek kayune kaya sigar ngumbar gondo banger ndulek irung.
bola-bali diuruk jirat kubur kuwi mesti ambles maneh kepara ing saben wengi. Miturut katerangane wong sakiwa tengene kuburan kuwi tansah keprungu pambangue asu sing memelas. Mbok menawa iku asu saka punden Randu Growong.